Assalamualaikum, Bos Bre. Waalaikumsalam. Iki ya. Iki Bos Mas Kon, Mas Dewa Misteri. Lah iki lho, Bos. Lah iki Bos golek panmu iki. Pan sejati. The people of PPDD. Lek golek ning sor panggung ki mang Uyan. Karo Mas Kelato iki kenale. Lah iya YouTuber ane ra sing kenal. Heeh. Karo kenal iki ora. Iki sapa? Iki sapa? Ora kenal. Lah aku kenal aku. Lek kae iki sapa kae? Bos Semongko kae. Makassari. Oh, Batrian. Apal berarti. Apal ya. Kayak kenal ora kayak? Mas Mehmet. Mehmet. Bolomu to, Wi? Bolomu plek to, Wi? Ketemu operator handal. Operatornya sapa, Mas? Operatornya Mas Bre. Mas Bre gitu. Sampe ngrokok apa ora? Weh. Panas, Dek. Apa krupuk? Krupuk ya. Krupuk pro. Krupuk. Lha iki krupuke Mas Bre lho, awakmu piye to? Oh, dicawani Mas Bre ra gelem. Kadisen jam 10. Lumayan. Oke, gitu aja ya lur ya. Ngumpul-ngumpul karo bos e kabeh. Penggolek klewer aja golek klewer wong ora enak. Sing enak bose iki lho. Hei, weh, banyune ora teko kene to? Aja golek klewer, golek sing enak mang diseneni karo kleweran. Waya enak klewer. Bokong ngene. Heeh. Sing penting botole ora ketok ora paham kok. Pokoke ndang joget karo bos-bose. Nanti malam DJ BD. Waduh, ono Hengki, sapa Hengki sapa lho? Iki Mas Hengki ya iki? Mas Hengki sampean ya? Oh ya Allah, layak kok sampe Hengki mama iki. DJ Hengki Prastama. Waduh. Utu Hengki ne cak percaya ya? Oh, Hengki sapa Mas? Hengki Prastama. Joget kok ya? Cek. Wis meneh pokoke persiapan kabar magem ndang rene pokoke ya. Los wae. Los, ndak terlalu. Oh iya. Dedel-dedel apa orang? Dedel-dedel Les apa yang mana? Mau selep kok tak delok kan wae. Wong iki wis teko dhisik dhewe urip malam. Misteri amen lep. Lep terus wae. Iki sore mek lep pedot-pedot tapi komplit karo wong. Iki berarti engko mari kokin bengi langsung mrono. Ninggal ya? Wah, mending ya. Ndak leren-lerenan pokoke. Nonton. Mari yo lep. Rezeki ya kan. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Harap iya wayahe ngono ya, sekali malam semen. Tapi malam takon bareng aku bisa wirawiri. Iki salah. Tapi yo kan ngene, ngene Mas, ngene yo. Sip. Wis sesuk ninggalek gawe perang su, Bang. Dik. Galek 18. 18 ya. Iki mari kok galek jadwale nggih. Galek tanggal 23. 23 ning Rumbung. 29 ning anu ya. Ngene kok cedek siman ya. Ah cedek Rumbung. Rumbung utuk ngene nopan ya. Sing ngene nopan iki. Nopan siman. Lah carane nopan ya dia. Nopan anu lore. Pan yo siman to. Oh siman. Tanggal tu kene ni. Tanggal ni sama likur kan karo. Bisa masuk kan mana? Bisa. Bisa. Karo apa? Masuk. Ayo nek pun karo. Bisa. Gadungan pun tu. Ayo gadungan. Gadungan. Ayo. Duel. Duel. Ya to. Karo apa sih? Kalah tak. Karo karo tak Gustian ya, Pak. Mas Bro karo apa? Lur Mas Hengki kudune ketutne lho asine. Engko lek udan-udan sampean pindah. Eh pindah udan. Kene kon ngalih tok lor. Gowo sapu korek ra nggih? Cek ning kono arep lomba arep Brambang. Waduh, piye wae persiapan ngene timbang kok bingung udanan. Panggung. Kipli kok pedot kuwi kok. Kenapa Mas orang tua ya? Kipli kok pedot kuwi kok. Eh, ben enggak. Ono. Aja. Di sana. Tak jelas lho ya. Kota sih ya.
Gak enak ya. Wong lurus ngene iki angel jane. Maksudnya wis kadung anu. Iki pen setia. Ning endi-endi jane? Kecil. Kecil. Ya pokok kowe teko ning mebewa mendek anak iki. Di sini sing melok nek pang doyong kae bareng terke brewo iki. Iki. Sing sing dek pal doyong sambil gede apa bareng terus nyapo tu iki no iki ya tu oh sih cuma no aku yang pertama dulu maksudnya nganu batu aji malah hadir langsung pecah jelas ora batu aji karo doyong langsung ngepen lo ya langsung ngepen yo masukkan PPDD angel was pak angel ngene apa ya makota dulu pernah makota ini tangan ngene tangan ngene ngene lo ngene lo ngene ngene sarang hiu lah kau jago mau pakai sarang hiu ngene aku pak sarang hiu ngene lo tangan lo lagi saya tak dah bisa ngene memang bang tidak ngejai sekarang aku isu mes duit lah itu bahannya duit bu itu banyak duit tapi lek meneng ora lah ngene tapi lek arep bandung ngono ya kroso ge nang omahe ngombe obat ngono wis kroso omong aku tumat iki ora gendeng ga iki ora mate wong aku mas helmi Pal doyong ya duduk iki. Kali asri kae Mas Bring nggowo paranormal oke juga ya Pal doyong. Pokoke lek ngono mesti enek wong. Lek ngono hitor ya. Mesti. Jukat, juga senior, senior PPDD. Ning arep salon sayang sampe eh sepuh. Enek ora nang. Arep Malang lho. Nang Malang kan mesti enek kan. Nek nang Malang mesti teko. Mendingan dia pokok Malang deh mesti ya. Oh nggih, sak iki pantenan nggih. Bapak kan yo dor. Lah karo bahasa ku lho, terus setingen tak sauting ae. Ini arep bae. Ibarat sing sip riwa kaya to. Putrawangi. Kira kembar tapi banyak mangsa e. Kali asli kan. Kali asli kan ora. Saya sih.